lho. Tangane tempuk, jempolane ditempukne. Glebak nganan rahayu wis dadi. Mula wong biyen iki bojone akeh. Masa cuma Iki mau dadi bojoku. ya Lah wis aku salaman. dudu wong biyen, sorry Pedalangan. Wah, jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan. Berarti iso ndalang. Ya setetek lah. Oh. Ya masyarakat ya masa rokot ngeyel kandhane ra. Oh, dadi masyarakat iki Jawane masa rokok. Bener. Ini. Apa aku enggak tahu. Uprut mobil sing balap-balap ning kene dudutan iki lho. Oh, off-road. Off-road. Off-road itu bahasa Inggris bukan oprut. Lee, what do you mean? What do you mean? Wah, aku saya bingung karo bahasa. Ayo piye? Lah wong Inggris kok diadu ro Jawa ya mumet Iya. jeledek. Sipun kados pundi? Beritane. Nggih. Oh. Slamet rahayu niskala nir ing sambekala. Syukur bejo 1000. Apa? Piye lek ngomong kok saya ora cetha to lafale kok. Syukur bejo 1000. Bejo kemalangan melu bunga. Bejoe omong. Bejo. Bejo ki Bejo apa? untung. Wo bejo to. Iya. Aja bejo, Apa? bejo. Bejo. Oh, ya. Lek kabarmu piye, Cayu? Jogja kabare piye? Jogja kabare sae. Nggih sami mawon nggih. Heeh, ngono. Ajenge suro to niki. Heeh. Undangan kathah sanget niki. So jenenge undangan manten niku mbok kula enten gangsal welas onten. Oh, gangsa. Nyumbang 15. terus kula. Dadi bendina iki pentas ya, no? Mboten pentas nyumbang. Becek. Apa itu becek? Buwuh. Enggak tahu aku. Buwuh itu nyumbang wong duwe gawe engkek amplop lho. Iya itu. Lah iya kowe ngono to? Iya. Aku iya. entuk undangan ora kok PY ngono ora, entuk undangan. Tegese ora kok pentas Nyumbang. ning oleh undangan becek. Iya, saking Nyumbang. banyaknya Kowe nek orang nyumbang nikah. wong duwe gawe ngene piro? Hah? Yo Daerah ndelok-ndelok. Nek wingi cara aku duwe gawe wingi ngene 30 ya tak ndukke selawe. Sik to. Selawe repes to apa 30 repes ngono maksudnya apa? Lah iya toh, dilihat gitu loh. Kan aku masih Sik toh. enom, carane wingi wong tua ngenek aku 30. Yo nek tak balekke yo selawe ewu. Ngene lho maksudnya L. Piye? Nek Jogja iki becekane ning kene ukurane piro? Nek wong kene cara tangga teparo ki Ukurane 20 cm ping 20 cm. becek lho dul. Kok iso ukuran 20 cm? Kalau di Jogja tuh namanya becek itu becaan itu. Iya 20 cm kan ukurane barangmu. Bukan barang, kotae. Otak. Kota. Besek. Maksud lho, kowe mau kan dadi ukurane 20 cm to. Lah iya. Lah ya 20 cm ukuran barangmu. Sing Beseknya. dimaksud ukuran berapa jumlah finansialnya tuh nilainya berapa? Oh lah ya itu tadi ndelok. 30.000. Kuwi nek carane karo kanca apa wingi ndelok kan carane mlebu Wong ngono biasa, dicatet. umum. Umum Oh. dicatet. Nek Berapa? seniman ro seniman upama Pak Sun wingi nyumbang aku 100. Ya. Yo tak ndokke 75 ngono. Oh. Balik kene. Ora balihe malah mudhun. Ya mudhun no. Aku Lihat takut dulu. serius. Kan statusnya dhuwur Pak Sun to karo aku. Nah, Oh. jadi aku balik kene yo aja ngungkuli. Upamane kowe dadi manten aku panese becek ning awakmu ni piro? Yo sak yuta. Oh. Iya, Sangune wangun-wangune kene- dalang kondang kalogo kok. Sangune kene kono 500 S. L. Sanggune gang 100. Ya, bensin sak cupire. Bensin sak supire. Beceke sak yuta. Lah iya, berarti 1.500.000. Iya, entek mesti sak mono. Iya, kuat toh biasane. Ya kuat ae. Lah memang. iya Ya dalam ora kita kondang utang-utang kalogo. tonggo kuat. Jare karo jumeneng kok. Cumeneng, Iya, nggih. pajan aku karo sampean iki kangen Cayu. Piye? Bolak-balik aku bendino Jumat lagi mesti ngipi petuk sampean. Ini aku bentar dulu tak genahke iki. Ki ngimpi cara piye? Kaya sing tadi dibilang suluh prihatin wudo gitu. Telanjang itu. Piye? Yang tadi dikata orang prihatin kalau cowok
biar dapat jodohnya suruh tidur telanjang di depan Kuwi rumah. mulangane wong biyen ya, Nok. Lah yo Wong biyen kuwi ngene, "Le, kowe lek golek jodoh turu udo ning ngarep lawang 40 dina 40 bengi ngentenono ngipimu." mosok Maring iki ngono. keroke akal-akalanmu wae. Kowe ora rabine wong biyen, rene tak omong. Rene, rabine wong biyen ning ngene. Apa? Gimana? Iki jaman rong enak agama kaya ngene. Salaman. Gimana? Oh, salam. Iki lho. Kene lho tangan Tem apa? Tem apa? saya ngene lho. Tangane tempuk, jempolane ditempukne, glebak nganan rahayu wis dadi. Mula wong biyen iki bojone akeh. Masa cuman diginiin terus langsung dadi Iya, neteng. rabine wong biyen ngono kuwi. Bapak besan Kok iso? karo ya bapake wong wedok arep bapake wong lanang. Iya. Ditempukne mantene, Tempuk. salaman jempolane tempuk, tembunge apa? Rahayu digeblak ning nganan plek wis dadi bojone. Wah untung aku dudu wong biyen aku. Yo dene Ya penak ngono kuwi lho banget wong wong biyen. salim dek ngene ae ben sakmene Lho. iki wah aku nemu bakul cilok dek dadi bojoku, nemu bakul siomay dek dadi bojoku ngono. Penak banget. Lho iya mangsaku. lho ngono kuwi tata carane wong biyen ngono kuwi beda karo jaman. Enenge Iya. surat nyurat lak sakwise merdeka to. Iya bener. Kadembangan dadi desa, onderan dadi kecamatan, kawedanan dadi pembantu bupati. Ya. Wong lek rabi sadurunge kuwi, rahayu geblek plek dadi bojone. Oh iya. Dadi kemang dadi bojoku. Ya Allah. Lah wis Aku salaman. dudu wong biyen, sorry ye. Kan aku wong saiki. Kan itu wong biyen kan yang digeblek jadi bojo kan. Oh iya. Lah iya kamu wong biyen, aku wong saiki dadi ra iso gatuk. Wong iki sing apik perpaduan antara wong biyen karo saiki tak omong. Masa? Heeh. Enggak. Kowe nek golek bojo saiki ilmune kurang. Lah kenapa? Lho, nek karo aku ngono ilmune ra oke. Ilmu Dadi kowe apa terus. dulu? Ilmu apa? Ilmu sembarang duwe, Dok. Ngono. Apa? Sing iso mbok umukke ning aku apa? Ilmu apa? Sing iso diumukne ning aku, masa diumukne piye? Loh, ya sebagai perempuan kan berhak memilih. Tak lihat dulu ilmu apa, kok ilmu otok. Apa? Ilmu otok. Lotok apa ya? Ilmu otok itu judi apa-apa gitu loh. Oh. Ilmu apa dulu, maka ku tanya. Ya sembarang ilmu. Lah ya nek sembarang-barang ya macam-macam ilmu ono sing ngolo, ono sing api, sing ngolo di gua, sing ape di jupuk. Wah, ngono ya. Iya. Suwe sekolahmu ning apa kok pinter kaya ngono. Sekolahmu iki saiki apa? Apa? Kula sakniki mendet S3. Calon profesor, Doktor. dokter ya. Nggih, tapi nggih kula tilar-tilar. Oh, berarti iki pirang semester sing S3 iki? S3 niki Heeh. sampun kinten-kinten 8 sekawan. 8 sekawan iki piro lho maksudmu kok dimohon kok uang to. Kok 8 sekawan iki piro? 8 semester, 4 tahun. Wow. Ya. Iki wis oleh berang tahun? 4 tahun, saya mulai dari Wis corona. arepe lulus berarti? Disertasi. Oh. Disertasi itu kayak penelitian akhir. Bar lulus kok ngene dadi opo, Nduk? Ya, dadi entung. Aku Ya, boh, nggak tahu namanya aku cuman selo. berarti samane pinter ngono ya, Nduk ya. Ya nggak pati ya sih. Ndak artinya jurusan S1 apa? S1 tuh dulu ambil pedalangan. Oh, jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan. Berarti iso ndalang. Oh, setetek lah. Rapati yo apik. S2? Biasa. S2 psikologi. Apa pelajaran apa iki? Waduh iki. Iku tentang jiwa. Wah, aku ilmuku kuwi, Nduk. Apa jal Aku umono. Lah psikologi iki ilmuku lek perkara wong kuliah kadon arek. Apa? Aku iso ndelok wong. Mamane kowe ning sandingku ngrasakne opo ngene aku ro. Oh, Kowe coba. kok arep omong opo kowe arek aku piye ngene aku ngerti. Waconen aku kepiye saiki. Tatap mata Engko lah. saya. Engko lek ning mobil tak anu. Loh, kok dadak ning mobil ya sekarang no ditunjukke ning Nek masyarakat. banjur S3-ne jurusane Es apa? telune. Ditunjukne apa?
Tunjuk ke masyarakat ki bener ora le mun iki nerawang sekolahmu S3 kok masyarakat kok masyarakat. Jawa itu kebanyakan tulisan Jawa jadi baca Jawa. Ya masyarakat ya masyarakat ngeyel kandhane Oh, ra. dadi masyarakat iki Jawane masyarakat. Bener kuwi. Berarti lek malaikat Malaikat eh, kinten-kinten mekaten. S3 kula mendet kajian seni budaya, kajian seni masyarakat. Tapi lek pengrawit. Hah? Lek pengrawit apa? Lek jeneng malaikat molokot. Lek Ya pengrawit apa? pengrawit kan itu nek coro aksara Jawa. Dudu pengrawat. Ora, itu ada wulune. Pengrawit ki nganggo wulu. Kok piye maksudnya? Weh, lah Wulu maksudnya iki wulu. dalang rasinau, Bu ini aksara Jawa kamu. Lah maksudnya kowe ngomong wulu piye? Yang nama aksara Jawa itu ngelegeno, itu sandangan kalau dikasih Ngelageno. ngelegeno kalau Ora nglegeno. apa? Nglegeno nyeromok. Oh ya. Ngelageno. Ngelegeno kalau dikasih sandangan itu nanti ada munine. Corone pengrawit kimburi ono wulune. Contohnya. Oh. Wit, wah dikasih wulu, dadi wi, gitu. Paham aku. Pinter kok. Kok jen kaya ngono kuwi cara dadi bakul emu injir ramu kene. Emang Ya ngono. piye carane kok? Nduk, iki ra ana Gimana? daleme Bapak Haji Mujian. Bapak kakek. Bapak kakek sih. Tadi aku wis dirangkul. Foto ya ndok. Oke, siap kakek. Langsung ngene. Kowe ra ngerti lho. Gimana? Kowe ngerti. Kuwi sepuh. Ning Lah, iya. atine iki muda. Muda, Melu uprut. Taruno. Lah aku tau dijak uprut. Aku ning Uprut itu sikirine. apa? Aku nggak tahu. Uprut iki mobil sing balap-balap ning kene dudutan iki lho. Oh, off-road. Off-road itu bahasa Inggris, bukan oprut. Lek wong kene ya ngarani ya uprut ora bahasa Inggris Oh bahasa iya, Inggrisan. oke, off-road lah. Lek bahasa Inggris apa? Off-road. Oh, dadi sampean pinter bahasa Inggris ya? Iya lumayan Jadi saiki lah. ngomongan karo aku ke bahasa Inggris, aku bahasa Jawa. Oke. Oh, kamu dari mana? I'm from France. Je me vous présente, je m'appelle Elisa Orcarus Alaso. Oh, dari Solo ke Jogja sampai ke Begelen. What do you mean, please? I can't Oh, understand saya what kemarin did you itu- say. Please make it clearly. Yo yes, saya dari Surabaya langsung ke Jogja, Yes. terus ke Jakarta. Lalu balik melewat Pekalongan. And what's the question? Wow, kamu lewat situ juga? No, I'm from Yogyakarta. No. Oh, what do Saya you itu mean? What do beli you mean? sate di Pekalongan. Itu Lor Dalan itu. Okay. You eat sate Yes. in Pekalongan. Bukan tahu tak Kediri sa. I can't understand. What did you say? Please make it clearly. What do you mean? What do you mean? Wah, saya bingung karo bahasa. Ayo piye? Lah wong kok Inggris kok diatur Jawa ya mumet Ya jeledeng. pokoknya diawur ngene lho. Ngaturno apa karo para sepuh kene? Jen iki wonten tamu Assalamualaikum. ndutan ingkang kathah lho. Menika menawi kula mboten boco nggih mengke ndak hutang nggih. Iya. Nggih menika kula boco lumiyen. Kula waca ora kula Waca. boca. Menika saking buah berkah Jember nyuwun lagu cinta tak terpisahkan. Lho amplope Oke. kata lho Romo. Enak isine, Pak. Iya delok silahkan dilihatnya. Aku rendumuk randulet. Isin tau. Lah piye? Engko dikira aku ijir duit. Oh enggak mau. Enggak mau. Diwakilkan siapa? Ya gengsi dong. Oh berarti aku aja. Oke. Beneran enggak minta. Iya, Deal? mbok. Kredit apa-apa. Iya sih. Mesti nek Oke, yang berikutnya yang kedua. buah berkah Jember minta lagu Pantun Cinta dari Roma Irama. Oke. Ro kowe lagu kuwi. Eh, Ro kowe, pantun cinta ro. Ru apa? Oh Bat- enggak tahu. Enggak tahu. Enggak. Aku milenial. Indahnya bulan. Oh enggak tahu. Belum tahu. Tak seindah matamu. Duduk kuwi ya. Duduk Iki kuwi. loh ya. katanya Nanda bukan. Dah. Kagem, Duduk kuwi. Sing di pantun cinta. banyak buah semangka. Wow, kuwi ta. Ya. Kagem kakek Ugin mempelai berdua. Semoga bahagia ngantos kaken-kaken nenen-nenen.
Inen-inen no nenen-nenen. Sastramu iki piye lho kowe. Inen-inen kok enen-nenen. Kak, itu bener loh sama Tulisannya tulis. bagaimana itu? Bener tulisan gitu. Kakek itu kan bahasa Jawa kan Aduh, you tak kakek. boleh itu macam itu. Inen-inen. Itu macam lah. Salah. Kakek itu kaken. Nenek ya nenek. Kakek, nenen. Kaken, nenen. Gitu. Ngono ya. Iya. Ya wis tak aku manut kowe kok saya ora jelas ini. Yang selanjutnya Dari Pak Kades, Jombang, Jember. Caping Gunung Jengglengake. Oke. Oh, ini rombongan dari Tempeh Pulo Oh, Lumajang. dari Tempeh Saya pernah Pulo. ditimbali Bobo Haji Sugianto niku pun wayangan nggih. Ini sing melopori Bobo Haji Sugianto saka Tempeh Lumajang. Oh, matur suwun. Bola aku ning kene dukun laris ra umum. Oh, nggih, mengke berarti dipinangkani khusus spesial iki Oh. ben sesuk kayak ditok piye meneh rono ya. Oh iya bareng. sayang pasti Sayang ngopo? Situ sayang sini ndak. Buah berkah dari Jember, Griges, lagu Selendang Biru. Oke. Wah, jan oke tenan. Buah berkah Jember menika lagu Keramat. Keramat huruf. Keramat. Ya. Keramat. Terus dari buah berkah Jember lagi lagu Aduh Senangnya Pengantin Baru. Oke. Sudah, sedoyo sampun kula boco. Iki neng undutan iki dari Bapak Nugroho anggota Dewan Kabupaten Blitar minta gending layang kangen. Nggih, Bapak Nugroho mangke kula aturi, ngaten nggih. Bapak Nugroho ampun kundur riyin. Niki Pak Heru Torong napa rawuh nggih? Pak Heru Torong. Pak Heru Torong. Oh, dereng rawuh. Wow, janji arepe munggah panggung. Oke, siap. Nanti juga ada Bu Punjung kayaknya tadi hadir foto juga. Ayo sekarang kowe nyembang ya, no, sayang. Nggih, ajeng sing gamelan napa keyboard? Kayak ana to tembang kayak bawa karaku tahu tau kowe. Main ning Ponorogo. Lupa aku. Duh Kakang Patuko punden. Mak, kowe ngesir aku lho kowe. Enggak, wis lali Lah, aku. ono. Wah, lu kayak supen kula niku. Jale. Duh Kakang Patuko. Ini kan Mas. Aku lupa lho Pak Sun. Alah, tetep lupa ya Mas Timuni. Oh ya, gimana diajarin? Duh. Duh Kakang Patuko. Ya. Duh Kakang Patuko. Karo lungguh, sungkem. Linggih Punden piye? cukup karo sayang ngono. Ih, Duh Kakang Patuko punden mami ngono. duh Kakang Patuko punden mami. Sada, kene. Ben Mas terane kene. Pundi? Sini dong. Ini masa deket-deket. Alah, tak ndadal Kang lah. Kenapa sih harus deket-deket? Lah aku ngene iki saking sayange karo awakmu, Nduk. Aku iki ambing ngipir mas aku nglungi sarung aku. Hah? Nyelungi sarung? Duh Kakang, yo. Duh Kakang Patuko punden. Kaya Widayat karo Bu Marsidah. Mami. Sing tatak aja nyawang perkara rupa lan umur. Nggih kula mboten. Sebab asmara itu buta, Cayu. Napa nggih to Rama? Iya no. Asmara menika wuta. Buta. Mula nek kowe cedhak asmara merem. Oh kudu merem. Sayati. Kawula sayati. Kawula sayati. Bekti marang. Bekti marang. Pripun? Kakung. Kakung. Tukang rebab lho ngamati aku lho wae. Ya nak, kowe nembang sing apik. Oh nggih. Wis to. Sampun niki. Iya wis ngono aku wis marem aku. Pun marem. Iya aku kene delo rampung. Cedhek karo sampean kok medadi ki malah budrek lho. Dadi wis
Nggih ngentek-ngentekke napa-napa nggih. Iya, kowe iki ngeretan kok. Ya tak turun tembangnya apa? Nggih. Niki nek niku boten. Sampeyan nembang eneng tembang malam minggu ya. Mengko karo panjenengane adik kula nang Lawak Raja. Oh nggih. Kowe urung tau kenal ta? Deleng. Lawak Raja. Lawak Raja. Raja ngono. Karo dhewe ya. Engko ben karo munggah panggung. Nah. Malam minggu. Lagune malam minggu sing tak tunggu kae. Engko kowe engko anyang-anyang Aku lo mikir lo aku malam minggu apa sih jebol dino minggu sing tak tunggu kowe ngader ning tawa itu kan alah niku nduk kok malam minggu sih ya terno santai wae ora perlu khusus siap ndak ada nenek sing ngoyak ya